Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina al-mahbub habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi ajma'in wa azwajihi ummahatil mu'minin wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man hadara majlisal ilmi fi Ramadan kataballahu ta'ala bi kulli qadamin ibadata sanatin wa yakunu ma'i tahtal arsi. Amma ba'd, fa ya ayyuhal hadirun rahimakumullah, sedaya para rawuh, para muslimin muslimat jamaah Masjid Al Jihad ingkang kawula mulyakaken ugi kawula sayangi, sedaya jajaran kepengurusan Takmiriyah Masjid Al Jihad ingkang kawula hormati, khususipun Pak Yai pengasuh Masjid Al Jihad dan sedaya para hadirin sepuh bini sepuh sedaya ingkang kawula taati. Alhamdulillah, di sore menjelang berbuka puasa ini kula kali panjenengan sedaya dipun maringi Allah Subhanahu wa taala inayah dan hidayah, sehingga dalam keadaan lesu ngeleh jarene wong Kediri luwe kula kali panjenengan sedaya niki saged ngerawuhi majelis ilmu menjelang buka puasa dalam keadaan sehat wal afiat. Semoga kerawuhan panjenengan sedaya anggenipun ngerawuhi majelis ilmu ing dalam bulan Ramadan menika kali Allah Subhanahu wa taala dipun dadosaken amalan yang menjadikan kula kali panjenengan menjadi hamba yang mendapatkan predikat kemenangan saat purna Ramadan nanti, dan dijadikan hamba-hamba yang benar-benar diampuni dosa-dosa yang lalu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Terus Kanjeng Nabi, man hadara majlisal ilmi fi Ramadan kataballahu ta'ala bi kulli qadamin ibadata sanatin wa yakunu ma'i tahtal ars. Terus Kanjeng Nabi, sapa wonge ing dalem bulan Ramadan keadaan poso Ramadan kok dugeni majelis ilmu, mendatangi majelis ilmu, napa mare acarane buka bersama, wong sedekah niki sing paling apik niku nggih sedekah
tenggone tiyang poso ing dalem wulan Ramadan. Sadurunge buka bersama panjenengan tasik kerso dengan semangat mendengarkan pengajian agama. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala mencatat setiap langkah panjenengan dari rumah diberi pahala ibadah sanatin, setara dengan ibadah 1 tahun. Enak apa betul? Allahumma sholli ala Muhammad. Niki ngriya panjenengan nang mriki niki melangkah niki katakan 50 langkah. Lah sak langkah niki panjenengan ditulis kali Allah padha ibadah setahun. Nek 50 langkah padha ibadah 50 saprene kula kali panjenengan sing wis umur swidak 70 gurung karena ana 50 total ibadahi. Maling mulai temen wis umume mulai umur 40, umur 20, 20 bolong-bolong sembayangi. Ngene apa betul? Iki umur 40 lagi mulai temen swidak totale mek 20 tahun. Umure swidak ibadahe 20 tahun. Lah nek kula kali panjenengan iki tiyang sing cerdas. Wong poso niki mek saulan kegiatan ngaji, kegiatan sae-sae teng bulan Ramadan ayo dilampahi kabeh. Sebab dengan ngelampahi ibadah-ibadah yang lain di bulan Ramadan niki termasuk sholat taraweh, sholat tasbih, qiyamul lail, i'tikaf di masjid ini dan lain sebagainya, apalagi nanti di malam 21 ini nanti. Maka kula kali panjenengan iki Masya Allah akan menjadi hamba yang benar-benar mendapatkan maghfirah dan ridha oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jenenge ngurip-nguripi wulan Ramadan iki. Terusane hadis wa yakunu ma'i tahtal arsy, dan mereka kelak akan bersamaku di bawah arsy. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken niki pun boten kraos kula kali panjenengan niki mlebet teng 10 hari terakhir mungkin bengi niki malam selikur. Malam selikur niki nggih wonten pendapatipun ulama mengenai tentang jatuhnya Lailatul Qadar ini. Ada yang berpendapat nanti mangke kalau sebutaken pendapat-pendapatnya sinten nggih mawon kersane panjenengan semerat. Masalahnya kalau kali panjenengan ini gak potongan wong ben wengi itikaf di PNAE masalah ruh hadise akeh-akeh mayoritas ulama berpendapat niki Lailatul Qadar wonten tengene asrul awakhir 10 hari terakhir. Hati-hati dalam dino ganjil akhirnya itikaf ramene masjid niku itikaf niku ya selikur, 23, 17. Nggih, 29 kadang-kadang wis rada buyar masih ganjil. Sudah nakono jahitan atau jajan dan lain sebagainya. Lah di 10 hari terakhir kalau kali panjenengan iki nek mboten pikantuk predikat yang menang, orang yang kembali ke suci nantinya di akhir Ramadan, kalau kali panjenengan dadi tiyang sing rugi. Mangane wonten teng ngene kitab dipun jelasaken wa sunnah ma'at ta'kid fi asril awakhir, dan disunnah muakkadkan di 10 hari terakhir bulan Ramadan. Yang pertama itu iksarus shadaqah, memperbanyak sedekah. Nek sik wingi kairan gurung mudhun 1 sampai 20 saiki wis mulai mudhun nggih. Lah ayo sing akeh sedekah. Ayo mumpung Ramadan tenggone 10 hari akhir sedekah.
Dipun jelasaken iksarus shadaqah niki termasuk wa tawassuati ala iyalin, mencukupi keluarga. Ibu-ibu sing rawuh wis mari ditukono klambi napa dereng? Nek dereng waran nek kepingin oleh sunnah muakkad waran pun sampeyan mumpun nenggone 10 hari akhir nang kekno malam 21, 22, saiki malam 29 tokone tutup Bu nggih. Bapak-bapak nggih ngoten. Aja krana pandemi gak unjung-unjung ae Bu wis gak tuku klambi mari gak tuku jajan aja, tetep watawassuati ala iyalin, cukup ono keluarga sampeyan, ono klambi anak bojo. Juga penting wa ihsanin 'alal aqarib wal jiran lil ittiba'. Wa ihsanin 'alal aqarib wal jiran lil itba'. Di samping kita harus mencukupi keluarga kita, anak istri kita, kita juga harus ihsan, berbuat baik sing lebih-lebih. Ayo sing apik 'alal aqarib nanggone kerabat sing nek wis mampu, duwe ponakan, duwe dulur gak mampu nanti kirimi orson. Nek duwe rezeki tukone sarung, kirimi beras, ngoten nggih. Niki sunnah muakkad ing dalem 10 hari terakhir. Aja angen-angen riyone tok. Ihsan 'alal aqarib gak iso mantuk, Pak, gak iso ngeki mas-mas kula sarung. Usah niki wonten JNI rong dina tutuk. Nggih napa mboten? Wis dikirimno mawon, wis istiqomah nukono sarung, nukono roti-roti plek-plekan rengginang monggo. Termasuk ihsan 'alal aqarib wal jirani, dan juga tetangga. Ojo Covid biasae benek kate riyo dum-dum beras iki bakal dirun biasae ngono iki ya. Ah nek kate riyo dum-dum yo ojo leren, Mbak. Eman. Lah sepiye, Mbak? Lah sing biyen-biyen celengane yo akeh. Ayo tetep ihsan. Alal aqarib wal jiran, tetep tanggane biasae ngei 5 kilo, 3 kilo, 1 kilo, 2 kilo, ayo tetep. Niki 10 hari akhir, kalau niki Pak, enten rencang kula nggih ngoten rada sepi, Pak. Gak ada tabungan sampean. Mboten gak ada, nggih wonten Mas pesane bojo. Kak oleh endi pesane bojo asal nyelengi dhuwit teko dito nyambut gawe. Ngono ya rezeki sampean. Dikon gawe Gusti Allah saiki ta ora ngono lah goro ya mbek aku. Padahal yo bener. Tak kon ngedol mas-masane tetep ayo dilakoni ihsan 'alal jiran. Ayo tangga-tangga nek biasae ben taun ngelmu ketik 1 kilo beras 3 kilo tek tetep sampean kei, karena itu amalan-amalan yang sangat baik di 10 hari terakhir. Lil itba'i krana manut kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utawa wa ayu fattirus shaimin, utawa ngei buka wong sing poso. Wis biasae panjenengan nek 10 hari akhir akeh wong buka bersama nggih. Wis tangga-tangga sing mari heran, ngundang tangga-tangga RT, ngundang dulur-dulur ngene iki. Mboten kok kan dalile niki wonten niki panjenengan 10 hari akhir sing apik ayo kempal-kempal, dari rezeki lebih ngundang tangga dijak buka bersama. Ngoten penting. Wa ayu fattirus shaimin. Siyogyanya kalau kali panjenengan nek rezekine lebih-lebih ya ngundang buka bersama. Ini sampeyan nek kula kali sampean mampu, nek mboten mampu wa illa fa'ala nahbi surba. Minimal ya nggawa akuan nang masjid lah Bu nggih. 10 hari akhir biasa katape ana sing darus pisan. Jajal pokok nang masjid ki ana panganan sing enak-enak lah ana wong darus engko. Tapi biasanya wong poso bengi niku luwe nglamber nang masjid kok nang masjid Al-Jihad panganan enak-enak, ono jeruke ono durene ngono. Ngene mboten? Wis dikeki ngombe-ngombean sing enak, panganan-panganan sing enak, yang gitu do semangat ngerawuhi napa niku darusan dan lain sebagainya. Niki penting tenggone 10 hari terakhir. Nomor kali disunnahkan
Disunnah muakkadkan di 10 hari terakhir adalah wa iksaru tilawatil Quran. Ngake-ngakeno maca Al-Quran. Kadang-kadang diwali ngene iki 10 hari akhir sing pertama ket poso iku 3 dina khatam ya. Mungkin kula niki nang ngene mbok. Mungkin kula niku 3 dina khatam 2 dina. Wah yo mulai mari tarawih sampai jam 11:30 ngono. Kemaruk sawangane. Mari ngono sing ibu-ibu terus sampai subuh. Kowe mulai mari subuh sampai jam 10 isuk. Jam 10 isuk nang gone perumtas ngono. Nang blok kula sik ana wong darusan. Tak delok mambengi iki jam 09.00 wis tukut. Malam Minggu. Kula coba kalau ini lari-lari sekolah Madin khataman kan pun pentunan tenggon kula sakniki niki sing gede-gede khataman kita tak jak ziarah teng Mbah Kut kali tenggone Mbak Ampel, Mbak Soleh kali Mbak Son Haji. Tualan nang Darjo besok mlaku macet masyaallah. Lho cinta harus pindah nang kene pisan. Padahal kudune fi asril awakhir di 10 hari terakhir niki kula kali panjenengan ki kedah tambah akeh maca Qur'ane. Wa iksaru tilawatil Quran kudu akeh. Wis nek gak darusan nang musala ya nang omah. Nek iso 10 dina khatam ping 3 gak iso pindho gak iso pisan. Sing penting 10 hari terakhir sampean dadi wong sing bener-bener bisa meraih kesuksesan untuk mendapatkan rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala, juga menjadi orang yang mendapatkan Lailatul Qadar. Amin Allahumma. Nomor 3 wa iksaru ibadatin wa i'tikafin lil itba'. Tenggone kitab I'anatul Talibun dipun terangaken, I'anatul Talibin dipun terangaken sing apik tenggone 10 hari terakhir niku iksarus shadaqah wa iksaru qiraatil Quran atau tilawatil Quran. Sing nomor 3 wa iksaru ibadah wa i'tikafin lil itba'. Ngakeh-ngakeno ibadah ditambahi ibadahe pun pancet weman niki. Jenengan niki nek umpama semerap apa yang terjadi kala bulan Ramadan niki sampun menjelang akhir niki masyaallah langit bumi do nangis sedaya. Makane ayo teng 10 hari akhir diakenno ibadah diakenno wa i'tikafin i'tikaf lil itba'. Krono nurut Kanjeng Nabi, krono Kanjeng Nabi nggih gawene i'tikaf. Wal amalu fiha khairun min al amali fi alfi syahrin laisa fiha lailatul qadr. Dan beramal ibadah di 10 hari akhir ini ketepaan Lailatul Qadar ini lebih baik daripada beramal 1000 bulan. Pirang puluh tahun seulan kono 80 lebih 83 84 tahun. Mangane diake-akeno 10 hari akhir niki muga-muga Lailatul Qadar kabeh. Amin Allahumma amin. Cek padha ibadah 1000 tahun. Wonten dawuh man qama lailatul qadri imanan au tasdiqan bi anna haqqun wa ta'atun wa ihtisaban ay taliban liridhallahi ta'ala wa sawabi ghufir lahu ma taqaddama min dambi wa ma ta'akhkhar. Sinten kimawan sing ngurip-nguripi malam Lailatul Qadar, wonten kegiatan Lailatul Qadar mriki mangke dalu. Wonten aken enten nggih. Enten. Lho, salat tasbih dhewe-dhewe mawon jamaah wonten nang sawangsal. Ambek ngulangi sing gak biasa sembahyang tasbih. Diniati mulangi. Gak apa-apa jamaah wis. Mboten nangsal terus salat tasbih jamaah jari sinten nangsal. Ambek ngajari sing gak biasa salat tasbih, mulai salat tasbih, salat hajat. Mujahadah, istighosah, diurip-uripi masjid
diurip-uripi malam Lailatul Qadar. Sinten sing urip-uripi malam Lailatul Qadar imanan dengan iwatas dikon lan benderake yakin sesungguhnya Lailatul Qadar ini hak. Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin tanazzalul malaikah warruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Penting niki Lailatul Qadar diurip-uripi. Maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosa yang lalu dan dosa-dosa yang akan datang. Sinten ki mawon sing uripi Lailatul Qadar ngake-ngakeno ibadah krana taat nang Allah lan benerke yakin nek Lailatul Qadar niki wonten niku hak kawontenane niki hak. Lan nuprih ridhone Allah golek ganjaran saking Gusti Allah. Gak apa-apa golek ganjaran kelas kula kali panjenengan ngarep-ngarep ganjaran iki mboten masalah. Ngene kaya kelas-kelas tiyang sing khusus-khusus niku mboten arep-arep ganjaran, gak wedi neraka ya gak kepengin mlebu swarga. Ibadahe mung krana ngabdi teng Gusti Allah. Lha wali-wali nek kula kali panjenengan iki wedi neraka wae, pancene panas, Pak. Qur'ane kaya ngoten. Wing swarga panjene penak ngoten. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, la Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki ndawuhaken man shallal al-maghriba wal isya'a man shalla al-maghriba wal isya'a fi jamaah hatta yanqadha syahru Ramadan faqad akhadha min lailatul qadri. Sinten ki mawon sing sembahyang maghrib isya jamaah ing dalam bulan Ramadan sampai Ramadan telas niki berarti oleh Lailatul Qadar. Niki sampe jamaah lah Pak biasane nek maghrib isya Pak, sampe pedhot. Terusno. Lah Lailatul Qadar niki kados punapa lan mudune kapan? Terus kula kali panjenengan ini termasuk tiyang sing angsal mboten. Memang banyak kaidah-kaidah pendapat-pendapat dari para ulama tentang saah mandhabipun Lailatul Qadar. Kapan iku mandhabe niki? Banyak pendapat. Menurut mazhab 4 Lailatul Qadar ini hanya terjadi di bulan Ramadan. Ini pendapat jumhur ulama. Termasuk pendapatnya Imam kalangan ulama Malikiyah, Syafi'iyah dan Hanabilah. Dan kebanyakan para ulama berpendapat bulan Ramadan niki Lailatul Qadar menika kawontenane wonten tenggone 10 hari terakhir. Termasuk yang sangat ditekankan adalah di malam-malam ganjil. Kados napa ingkang dipun prediksiaken ingkang dipun dawuhaken kalian Imam Ghazali. Niki apabila awal Ramadan ini diawali Yaumul Ahad dan juga hari Rabu, faya Lailatul Tis'in wa Isrin. Niku wonten tenggone malam 29. Menawi Ramadan dipun awali dinten Senin niki Lailatul Qadar niki dawuh Ghazali nggih niki wonten tenggone malam
pitulikur. Dan apabila Ramadan diawali hari Selasa awil Jumat, maka Lailatul Qadar jatuh pada malam 27. Bahkan Imam Abil Hasan Asyadili berkata, semenjak beliau dewasa memakai kaidah ini tidak pernah meleset. Angger poso niku diawali wonten tenggone dinten Ahad utawa Rebo Lailatul Qadar malam 29, nek diawali Senin malam 21, dipun awali dinten Sabtu niku wonten tenggone malam 23. Dan Imam Abil Hasan Asyadili niki dawuhaken semenjak beliau remaja prediksi ini tidak pernah meleset, pasti cocok. Memang banyak sekali pendapat-pendapat. Juga pendapat Imam Nawawi dan juga para ulama ahli kasaf yang lainnya, jika puasa ini diawali hari Selasa, maka Lailatul Qadar ini jatuh pada malam 25. Ya napa niki sing wau Selasa malam 27, sing niki prediksine Imam Syafi'i kali Imam Nawawi niki biasane Lailatul Qadar jatuh pada malam 25. Terus mari ngoten pendapat Imam Ghazali kali Imam Abdul Hasan Asyadili, nek Ramadan niki diawali hari Selasa, maka nggih Lailatul Qadar niki prediksinya ada di malam 27. Berarti ya malam 27 selawe iki ya ojo ninggal masjid sampean. Wis sing sregep mari buka mari tarawih ojo mulai turu kene lah ya enak. Diniati itikaf gak kudu wiridan wae nang mriki berdiam diri di masjid. Penting niat namanya tul itikaf ya dalam masjid, terus turu ambek longgo. Sekira longgo niku mboten batalaken wudu. Iku itikaf wiridan sampai turu. Dene gak oleh lela ya oleh Cak Qadar ngono. Lah turu. Allah nggih. Pun yang jelas kalau kali panjenengan niki nek sampai di 10 hari akhir yang menjadi penentu niki kula kali panjenengan boten saged maksimal dalam beribadah. Niki kula kali panjenengan rugi, harus dimaksimalkan Pak nggih. Maksimal wis pokoke wis ngaji Quran darusan ditambahi. Nek bengi ketua RT, ketua RW iki nang grup ya wis ora-ora nang masjid rek istighosa. Donga ben sebelah iki ndang ilang, Covid-19 ndang ilang, warga sak perumahan kabeh iki paringi sehat walafiat, panjang umur kabeh, rezekine lan lancar ngoten. Jadi diumumaken sebab Kanjeng Nabi dawuh wonten kitab Durratun Nasikhin niki ingkang dipun riwayataken kalian Sayyidina Ibnu Abbas wonten sing matur hadis niki dhaif, tapi masih dhaif. Kan mboten napa-napa untuk li fadhailil a'mal. Terus Kanjeng Nabi, lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan latamannau an takuna as-sanah kullaha Ramadan. Li'anna al-hasanata fihi mustami'ah wa ta'ah maqbulah wa da'wati mustajabah wa dhunuba maghfurah wal jannah mustaqatun lahum. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus Kanjeng Nabi, lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan. Umpama umatku iki ngerti napa mawon sing wonten tenggone wulan Ramadan latamannau
maka dia akan berharap setahun penuh kabeh niki bulan Ramadan. Seluruh 12 bulan terdiri daripada bulan Ramadan. Kenapa demikian? Li'annal hasanata fi mustami'ah, karena sungguhnya kebaikan terkumpul, terhimpun di bulan Ramadan ini. Nggih, sing gak tau kublukan Ramadan kublukan. Nggih, sing gak sarungan ae, sarunge ditokno teko lemari, biasa gak tau ditokno sarung. Sing gak tau nang masjid ya terawih alhamdulillah. Sing ngwedhit lho ya kene jadwal takjil ya ngirim panganan. Gini apa betul? Insyaallah. Nggih. Pancene kebaikan semua terhimpun di bulan Ramadan ini kok nggih. Sing ambek maratuwane medhit iki nek Ramadan biasa ya ngisewek barang nggih ya. Sing mantu-mantu medhit iki lho nek Ramadan ya mesti eling maratuwa. Anak mesti ya eling wong tuwa. Sedikit barokah bulan Ramadan ngoten iki. Terus sing gak tahu biasanya sembahyang 2 rakaat keju kabeh iki 20 rakaat kuat nggih ya. Masjid biasanya gak tahu krungu suarane wong ngaji Quran iki Ramadan iki mulai mari isya sampai bengi akeh wong ngaji Quran. Biasanya mari subuh niku sepi. Itu niki nek mari subuh rame, akeh wong mlaku-mlaku, akeh wong harus masyaallah. Sing mau wedhit ya ngono biasane gak tau ngetong ngeten iki biasane ngeki ya teratur buka gele masjid. Oke, buka itu nggo takjil, es karepis es janggelan ngene mboten. Insyaallah niki Ramadan. Wa da'wati mustajabah. Donga-donga nggih diijabahi kali Gusti Allah. Doa semua doa dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa dzunuba maghfurah. Dosa-dosa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal jannah mustaqatul lahum, dan surga merindukan orang-orang yang berpuasa di bulan Ramadan. Niki surga niki senantiasa merindukan nang bulan Ramadan. Mangane umpama ngertos napa ingkang wonten teng bulan Ramadan, niscaya umat Muhammad akan mengidamkan, mendambakan setahun penuh itu terdiri daripada bulan Ramadan, insyaallah. Wa ma min imra'atin tatlubu ridha zawjiha fi Ramadan illa walaha sawabu Maryam wa Asiya. Tiang wedok sing mengharap merindukan ridhonya orang laki-laki suaminya di bulan Ramadan, maka dia akan mendapatkan pahalanya Siti Maryam dan Siti Asia. Bu, iki pemung Ramadan Bu nggih. Golek ridhone bojo Bu, sampeyan oleh ridhone bojo teng bulan Ramadan iki oleh ganjarane Siti Maryam. Sinten Siti Maryam niku Bu? Ibuke Nabi Isa. Siti Asia niku sinten Bu? Garwane bojone Raja Fir'aun. Ganjarane niku sampean. Golek ridhone wong lanang saestu. Wong lanang niki biasa ngridani nek gak berat-berat ngono. Pokoke nek disenengno mesti ngridani. Gampang golek ridhone wong lanang Bu. Nek kek dhuwit daerah riyo. Dikek 2 juta barene 1 juta seweneng bisa sampean pisan. Lho Bu, gere Bu. Malah kakean Pak, 1 juta cukup setai gawan sampean kek nomor tuwa wis seneng bojo rika. Wis tak ridani sampean Bu, aku seneng ambek sampean iki ngono. Setuju Bu? Gampang wong lanang nek gak ridani. Belanja 5 juta, balekno 3 juta iki mak bapak ae Mas. Aku 2 juta cukup, wong ya gak nandi wong pandemi ngene. Sedaya nang omah, salaman ambek usah RT tok, engko paling halal bihalal. Wis gak butuh duit akeh-akeh, jajan ya nang ngene toples, nang ngene meja ya gak bebek, wis 2 juta cukup, sisa sampean gawa wis Mas. Gen sudah kena masjid. Waduh, seneng sing lanang insyaallah. Tak ridhone dunya akhir sampean ding. Sapa wong wedok sing oleh ridhane wong lanang teng bulan Ramadan? Masyaallah. Yang niku angsal
pahalanya Siti Maryam kali Siti Asia. Sanggup Bu? Napa? Insyaallah. Insyaallah mboten nggih. Kurang sing nggih ya. Insyaallah mboten. Wa man dawama 'ala al-jama'ah fi Ramadan a'tahu Allah ta'ala bi kulli rakatin Madinah tamla'u min ni'amillahi ta'ala. Sing sergep jamaah nggih, bedho kasar nek tepak prentun jamaah nek Ramadan. Sinten sing purun sing salat berjamaah teng bulan Ramadan, kalau Gusti Allah akan diberi pahala setiap rakaatnya itu Madinah, kota yang mana dipenuhi dengan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Para sedaya ingkang kawula mulyakaken itikaf nggih, mulai mangke dalu itikaf, ya kena itikaf. Nggih nek jenuh dhewek-dhewekan nggih lampu dipateni istighosah bareng-bareng sayu-sayu to. Istighfar sing akeh maos Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syakhatika wan nar. Niki dungane para wali, para ulama, dungane Kanjeng Nabi nalika itikaf teng bulan Ramadan nggih ngeten niki. Nggih jenengan mangke itikaf wis gak usah ndonga liyan-liyane gak apa-apa iku tok. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Sedonga iku ae diakeni Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syakhatika wan nar. Ngoten nggih. Mesti kathah itu seperti itu. Mugi-mugi kula kali panjenengan sedaya benar-benar berhasil mendapatkan Lailatul Qadar sehingga diberi Allah kedamaian, keselamatan dunia akhirat, senantiasa dijadikan hamba yang mendapatkan maghfirah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Para sedaya ingkang kawula mulyakaken iki maghrib kurang 10 menit iki Bae. Ya pun monggo kula kei wekdal 5 menit mangke kula tutup ngapunten kula badhe langsung wangsul keranten wonten acara melih. Mangke azan kula tak bergeser, mangke saderenge azan mangke monggo sareng-sareng maos Allahumma innaka afun karim sampai azan. Dan iki mangke ngeranto kula paringi wekdal gangsal menit ingkang badhe tanglet monggo-monggo seputar Ramadan ataupun zakat monggo. Mungkin Nggih. Nggih ya napa. ketika itu bacaan dijaharkan pada sholat malam Nggih. bukan tidak disunahkan. Nggih. Terus jamaah pun tidak disunahkan. Nggih. Dengan tujuan untuk tarbiyah. Nggih. Tolong menjelaskan. Nggih, niku wau Pak Yai niki mesti kasine gak takon ngandani sampean niki asine. Ing liwat kula ngoten mawon niki. Pak Yai niku dawuh saat salat tasbih biasanya kan terjadi di masjid-masjid nggih, biasanya salat jamaah nggih, salat jamaah biasanya teng rumah-rumahan sing kathah. Nek teng desa biasanya gak jamaah, nek teng rumah-rumahan teng Masjid Agung nggih jamaah. Salat tasbih tidak disunahkan jamaah, salat sunnah hajat tidak disunahkan jamaah, salat sunnah taubat tidak disunahkan jamaah. Bagaimana boleh enggak berjamaah? Boleh, litarbiyah, untuk memberi pengajaran atau pendidikan agar supaya sing enggak biasa sembahyang niki iso salat hajat, iso salat tasbih. Terus mangke waosane mantun salat niku istighosah sareng-sareng piye napa angsal tahu nemen angsale ranten napa siji iki kalih siar niku lho sing ngantuk cek melok setek semangat astagfirullahaladzim la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin cek semangat sing ngantuk-ngantuk niki nek meneng-menengan biasane niku ngantuk nggih ngantuk pemane mikir gurung tumpah riyo tambah ngantukan biasane jajane gurung jangkep ibu-ibu tambah ngantukan bu nggih ya Allah nggih gak apa-apa di sana. Terus
saat jamaah apakah dijaharkan? Kula nek teng pondok kula singen tepak salat mujahadah mboten dijaharkan. Nek dijaharkan boleh padha ambek salat fardu. Tapi kula nggih nyumerapi para masyayikh, para kiai-kiai di pondok-pondok pesantren juga ada yang dijaharkan. Nanti kalau salat nek bengi niku ya banter, nek isuk awan niku pelan. Nanti panjenengan jamaah dibanterno gak apa-apa Pak anu wayahe. Andi wayah dipun banteraken bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah Fatihah banteraken salat niku mboten salah. Sebab biasanya nek meneng gak dibanterno meneng tapi jamaah biasanya nggih kok sawangane piye ngoten bengi-bengi ngoten nggih. Tapi nek kula teng pondok singen mboten. Nanten jamaahnya pun tidak disunnahkan sebenarnya niki. Tapi teng kula ningali tenggone Masjid Al-Akbar, tenggone Masjid Agung sedaya dijaharaken. Nggih monggo, mangke nek jamaah dijaharaken. Pokoke mulai malam selikur kanten kula maos nggih wonten pendapatipun salah setunggalipun ulama ingkang berpendapat nek diawali dina Selasa niku nggih jatuh di malam 21. Tapi mayoritas pendapatnya itu bertumpu pada malam 27. Nggih diangge akan mawon mulai engko bengi wonten salat tasbih kali istighosah bersama, doa bersama di masjid. Perkara sing mboten yakin jamaah gak sunah ya salat dhewe nang nguri, sing yakin jamaah cek jamaah. Mung kula gak tau salat tasbih, mungkin kaifiyah tata carane kula mboten semerat, kula jamaah tak sae. Tambah sae nggih, mangke zikire bareng mangke pimpin kali imam selikur selawe 17 dikondisikan sekiranya sakit guyub mugi-mugi ritual apa amal ibadah yang kita kerjakan di bulan Ramadan benar-benar menjadi amalan yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ngoten Pak Yai, ngoten malih napa? Monggo ngoten malih. Terkait dengan puasa atau zakat mungkin monggo. Mungkin menjelaskan lagi. Napa niku? Rasulullah kan tidak bisa menentukan Lailatul Qadar itu jam berapa. Nggih. Tapi para alim ulama tadi bisa menjelaskan seperti itu. Misalnya, terus itu memang itu pendapat dari para alim. Nggih. Itu perlu dijelaskan. Masalah Kapan turunnya Lailatul Qadar? ya, cuma karena Niku kita semua tidak tahu nggih. Tapi para alim ulama itu memberi sinyal-sinyal, petunjuk-petunjuk tentang jatuhnya Lailatul Qadar dengan ijtihadnya masing-masing. Seperti Imam Ghazali dan yang lainnya itu apabila diawali hari Selasa tadi jatuh pada malam 27. Terus Imam Abil Hasan Asyadzili seorang wali agung juga mulai dia remaja mencocokkan dawuh itu, artinya melihat mengalaminya sendiri bahwasanya kaidahnya Imam Ghazali tadi itu tidak luput. Memang kenyataannya nek dina Selasa ya malam 17. Tapi yang jelas di 10 hari akhir mayoritas ulama berpendapat seperti itu. Memang ada yang mulai namanya Ramadan itu namanya Lailatul Qadar itu seluruh bulan Ramadan mulai tanggal 1 sampai 30, tapi mayoritas itu berpendapat di 10 hari akhir karena berdasarkan juga hadisnya kanjeng Nabi Muhammad SAW di 10 hari akhir. Dan tentunya kita harus waspada dan menambah amal ibadah tatkala ada di malam-malam ganjil. Malam ganjil ya diakoni biasa ini malam ganjil ya ditambahi sedekah. Kalau kepastiannya biasa ini nek bengi niku mandhap Lailatul Qadar niku injinge niku mboten panas. Isuk niku matahari niku mboten medal. Terus awane niku ketutup mendung ngoten. Adem hawane ngoten. Terus bengine karepe ana angin tapi adem. Jam 12 dalu niku sampe titeni godhong-godhong niku mandek kabeh beberapa saat.
Dulu di pondok saya itu ada investigasi seperti itu. Santri-santri niku tetesan banyu sing nanggone itu tandon tes niku didelok terus sepanjang malam. Itu memang santri-santri teman-teman saya itu juga bilang memang terjadi tidak menetes. Dan ciri-ciri seperti itu sering diutarakan oleh para guru-guru kita. Bahwasane nek bengi Lailatul Qadar di pagi harinya itu keadaannya sejuk, matahari ini gak panas, mendung terus dalune saat Lailatul Qadar itu tidak begitu banyak tiupan angin. Dadi rada piye ngoten hawane niku siji ngoten nggih. Ngene jenengan insyaallah saged ngrasakaken perbedaan antara malam Lailatul Qadar dengan tidak, insyaallah saged nek jenengan ben mulai mangke terus teng masjid jam 12 mulai jam 3 jam 12 mulai jam 3 sampai insya akan menemui di 99 hari ini malam sampai malam 29 ini akan menemui masa saat di mana nanti panjenengan itu akan merasakan iki awane koyo ngene rek. Iki Lailatul Qadar ngoten Pak. Tanya lagi. Pada saat memang Lailatul Qadar itu malam. Bagaimana aktivitas kita selama puasa siang hari ini untuk menghadapi seperti itu? Apakah kita cukup diam aja atau gimana? Cuma biasa-biasa aja puasa. Perbanyak ibadah, iksarul ibadah, wa iksarul amal, wa iksarul sedekah, wa iksarul qiraatil Quran, wa iksarul zikir. Perbanyak zikir. Saat pokoknya mulai saat betul Pak saat Lailatul Qadar aja mulai sekarang berbanyak zikir, sedekah, berbanyak terus ada. Karena saat Lailatul Qadar itu turun dan kita dalam keadaan berzikir, membaca Al-Quran, dalam keadaan beramal kebaikan, maka pulau kali panjenengan ini yang akan mendapatkan khairun min alfi syahrin. Jadi amal ibadah kita ini setara dengan 1000 bulan, dan kita akan diampuni dosa-dosanya, dirahmati oleh Allah. Dan orang yang mendapatkan Lailatul Qadar, saya membaca keterangannya, dia akan dijadikan orang yang husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Dadi jenengan sing kathah iksarul sedekah, iksarul amal, iksarul ibadah, wa iksarul i'tikaf. Sing gelem i'tikaf. Lha i'tikaf niki jenengan ala omahe sing ngajeng-ngajeng niku. Mlebu i'tikaf sak menit metu maneh. Mara wudu longgo nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid sunatan lillahi taala menang wiritan Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syakhatika wan nar. Amin. Metu maneh mlebu maka apa wong i'tikaf ini paling cepet niku kira-kira baca tasbih subhanallah nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid sunatan subhanallahil azim. Metu wis oleh ganjarane i'tikaf. Nah ini i'tikaf gak kudu sak jam 2 jam, sangkene 2 menit mulai mbak-mbak rene maneh 2 menit i'tikaf. Pokoke diakei i'tikaf. Mboten napa, Bang, wis sae. Suwahe panjenengan wudu i'tikaf 2 menit metu nang omah. Tu maneh i'tikaf nang kene. Nek gak batal ya mlebu rene nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid. Wiritan tilu, zikir, donga. Sebab doa-doa kita semuanya itu akan diijabahi oleh Allah Subhanahu wa taala sing kata donga. Ngoten nggih. Nggih, sampun. Ya napa jenengan situ. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma lakal hamdu wa ilakal mustaqa wa antal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna.
Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tilawatana fi tilawatil Qur'an wa tahassu'ana wa tadarru'ana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna minal atqiya'il mardudin ilahana ya ilahana innaka antas samiul alim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma nas'aluka tulal umri bis-siha wal afiyah was salama min kulli al-afati wal baliyat. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Kirang langkunge kula nyuwun kenging pangapunten nggih sedaya nggih. Akhiran adanallahu wassalamualaikum adanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.